Suasana isuk jam 7:30 iki. Wis ning Pondok Al Rahmah Mojosari lah iki ngeterno anakku tes lisan, tes tulis, baca Al-Qur'an ambek wawancara. Ya wis iki muga-muga ae arek iso benang mari nang wis benang keterima. Nah iki ibu-ibu padha ngumpul kabeh ngenteni anak-anak iki wis ning jero wis tes lagi kok akilah. Tapi yo gak ketok wong ado. Gak ketok wis mulai tes wawancara arek. Tengrik koncone wis satu kari akila. Sing konco sih ponakan lebih tepatnya wis mari. MTS tak tinggal guyon-guyon nambah ponakanku mau Yu Akila lah ya rek wis metu sik ndeleki sandale iki arek sing endel dhewe wis mari wis alhamdulillah bisa oleh tes terus yang udah kemauan saya kakak paksa sih terus siap aku ya menghadapi peraturan di pondok ambil peraturan ambil pelajaran terus siap aku merasa ini sama ini baik mang apa pas mesti ada soal itu kan sakit nomor piro nomor di sini enggak aku iya nomor 1 ini tapi tidak jadi soalnya apa soalnya apa ya akhir enggak Lah apa? Gak ono. Katek nangis bareng lah apa nangis? Gak iso ngono ta? Gak pas jawaban kuwi soalnya. Pas tes kedua paling. Ditakon-takoni. Heeh. Ditakon-takoni ku nangis. Kok Kan iso ae, pinter ya, Rek. Gampang soalnya. gampang. Ya apa ae soalnya? Ya, lah kan gak tau mondok kok ya gak ero soalnya apa. Gampang ya jarene. Gampang Talin. Bedo aku Oh. MTS. Nek bedo ya bedo Mas soalnya kan MTS aku MI. Kurang ya? Kurang ya? Hadiahnya apa, Kak? Gak ada hadiah. Oh ya. Hadiah apa ya banyu putih. Tesi wis mari iki njaluk jajan delek ombe mau nolak belum ombe tapi mau budal ya wis sarapan tadi iki wis kesel gak mau sang ngombe lali akhire Kopi? bareng nang tuku sih Kok? golek gelas digawe air zam-zam iki lho rek wakeh apik-apik maceme ya wakeh modele ya wakeh lho apik-apik pastine ya larang iki sik ndelok-ndelok tok durung iso tuku lho apik-apik Sing adem. Masya Allah. Nggih. Kapan Mineral ki sing adem.
ngawas notok ngene lho senenge gak ngelani. Gelas iki lho lucu lho. Kok gak pengen ngombe terus ae nek gelas apik-apik ngene iki. Wis iki ditinggal sik. Lanjut dolek jajanan nambah apa iki ngombe-ngombe mbok ngombe apa iki Cil, aku ya wis minum. banyu putih ae Kenapa? lah. Wis ah. Ku tok ta. Sono apa? Masa nggak buat aku balik tuh jajan ya. Ngarep mana? Tuku jajane wis mari iki mang aku mampir tuku gorengan. Aku melaku dhewe iki mau arek-arek tak kon ngenteni. Lah wis tuku gorengan ambek ngenteni anak-anak mangan iki ditukokno ponakanku mang bontotan esuk. Men, Lagi dimakem saiki soalnya aku lamang isuk wis sarapan. Lah iki wis mari sarapan mangan terus marunu saiki areke mlaku ning aula, aku bareng mlaku ning aula iki arep istighosa ya sambutan-sambutan barang yo enek apa yo wis ikilah pemberitahuan ning pondok iku piye-piye ya wis iki rungokne hari iki ya sedilu ae videone iki wis sampe sakmene ae videone tak delek lo sik. Absen ya? Oh, mboten. Kil, Akila. Akila. Lo kan nggak sampai gingkarian. Lin, coba mang Akila, Lin. Lu absen dah. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yo wis yo guys, videoe sakmene ae iki acarae sik suwi sampai jam 12 iki cek jam setengah 11 iki wis mari tes iki wis mari istighosa pokoke wis mari kabeh iki aku ya wis mulai bye.